Hah? Penak komburi. Kok ngarep tatar. Tangan aku kok komburi ora. Kento sama video kawak kuwi gitu. Sapa? Kento semprek. Video kawak piye to? Video anyar iki. Mas Kipli Edi Travel. Kento semprek ana video kawak kuwi apa ya, Cuk? Macu wengklekmu iki lembahe. Cuk. Kuwi kawak ta kuwi. Anu kento delayan. Kalau cowok kalau mangklek gua lah. Iki wong LT. Video kawak cengelmu iso. Dalah. Video anyar. Aku. Nggih. Chat. Hah? Baik, Mbak Andre. Paman jak rene wonge dinge omahe prene. Paman. Lha ora ngidul lek mu turu lho. Ngidul lho. Iki kok biru kuwi apa, Chat? Kamar kene rupane biru saiki. Saiki rom lho.
Rum soro itu. Berarti nek karo ubruk-ubruk ki banter peng sampe. Gober tenanan wis. Lah iya. Iki wis nang kene. Nek ora geber berarti Sampe cak jelengan lho. Akhire banter iki yo. Ngemprak. Lah kok diganjel boto orangnya nyapa? Kok diganjel boto. Nah, itu nyetrum iki lah. Loh. Bengi nyetrum ke aja awan. Ora nek awan ki ora kena-kena. Wis nyetrum Ora duwe. Sono semene. Gak ora. Sah. Sah ora. Ayo nyetrum. Ora tak kenal. Telepon mana sih? Mar. Terus duwe lho. Musa kae. Ini kan setrume kok. Ini dia. Duwe bisa tak gono omahku. Ora bilang itu ora oleh lho, Bang. Aku lah tak bak nggonku kono ngene kok kayak banyune gemeng ngono aku. Pira nyetreme? Nek banyune buta. Ketok langsung ngerah-ngerah kuwi. Angkat cekat ngarepe. Iki kopi susu lho, Wong iki. Lah iki ra diilingne piye to, Ya wae njaluk kopi ireng. Sekarang 16 lho. Orang metunya orang ngopi wong. Gila apa? Panar biasanya ngomong sik ora ya. Sing setrume 4 likuran. Silih ben. Di kode ben. Ibu Pak Yan. dapat bayaran gue lho. Kalau makine kok gampang. Nek undang-undangnya kena. Kok iki janjat iki lho. Gede iki jansetku lho. Ini tetep gede lho. Yo ora. Aki motor Indra ku lho. Aki mobil yo. Aki anu ku lho, janset lho. Dong peok kuwi lho iki mobil. Jangan tas lho. Yo. Ini iki anu. Apa sing wah aki tandernya apa lho sing nganggo? Gitu. Lah aki oleh panare kurang gede banyu piye kaya walo wis. Aki tander kayak aku. Kaya tegas kok. Kadang mau nyetrum anu. Ora terus guling. Gelas lore. Ini nang tengahnya kesetrum. Ngene. Di sini nek ora roh pola iwakne banyu iki kan kelingan. Apa kok? Berarti banter cat sampe nek awak-awak ki. Apa ngene terus? Nek ora awak-awak sampe liris, Apa kira? Oh, sore men tau sira iki sampe lho. Ini apa awan? nek iwak ki nyetrum ki kudune mangkate sore. Ya sore. Bar ngasar kuwi paling ora. Nek anu bengi-bengisan. Aku mbok roh potong. Abi tau. Ini Pak, material. Udah kan kok pasir sak dam tuh kayak nyungin. Tenan ora ler. Tok ayo temane. Iki biyen tenan HP ku. Apa kok peo lak ketok apa? Isih empuk. Ora ketok apa-apa apene. Kerendahan. Lah iya empuk. Bahane malah ndekne. Bah, dadine kan apa sing kok iku apane? Iki ke HP ku wis koncake ta, Mbah? Gaber. Kalau ngono arek satret. Wah, lah iki. Pas. Ya balik lagi agak kok wis. Klontonge iku lho. Klondong sapi. Penting klontonge iki lho. Dok nek sapi padha PMK ya. Bener domba kayak. Klontong. Ayo. Oh, satu turu toh. Pantai kok. Biasa itu spesial perform
Individual.